rezeki tempe dari Mbak Widi. Makasih. Maaf Mbak Widi ya, urung sempat tak konten YouTube iki dadi tak pakai video shot apa namanya, nah untuk rezeki dadi iso tak nggo lawuh. Makasih ya Mbak Widi ya, rezekine lancar barokah pokoknya ya Mbak ya. Dan iki tak salah kulkas. Iki gung sempat tak konten YouTube, mulane tak gawe ngene. Ya muga-muga ya Mbak Widi nonton, rezekine lancar, muga-muga bisnisnya juga lancar. Niki sone ndongakno ya Mbak ya, tak anggap dulur wedokku online Mbak Widi. Makasih eling aku terus sak keluarga bareng, matur nuwun. Kita pakai video shot ayo Mbak ya. Urung sempat tak konten marik-marik masalah. Oke, ya selagi anu iki keperluan akeh dadi tak gak video shot wae lah.